nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Oh kita wis wujud Brahmana tumuli mudhuna ning jagat. Kita ulun paringi peparab begawan asmara santa. Inggih, kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Ah, padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oke, kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerti ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora dipresake. Tatu ya le. Ora i. Wo. Serakana jak golek dik. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci, ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Ana dawuh apa? Samenika kados pundi? Salajengipun kula nengga dawuh paduka apa Mremban? Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, nggih. Budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati, Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Senika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara? Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuhing Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuhing Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepunden. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentangipun lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Wah. Piye iki Jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji
ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maning ngadhawuh. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipate. Kresna niku mesti jajar sencaki. Ora. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis wis menjoto lagi bisa Werkudara. Aja kuwatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Inggih. Nek nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun sewu ngger kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madal pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapa Penemban kula nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan penjangkamu ya nggir. Anakku sakloron Werkudara Janaka. Wonten dawuh Penemban. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton kembul bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya kuwi luwih prayoga. Pati Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walang ati kroyoken sak Kurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pawan wonten dawuh.
babar pisan budhanu kang padha sing ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh. Parmadal pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman ploso jenar. Purna gatining paranggilan. Sanadya kundur kedaton celuk saking dampar kencara kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Poromban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingin sami ngambil upatraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Walah dalah. Wah, gugu karepe dhewe. Atos kon karo Mandura. Niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadangku Yayi Prabu Duryudana. Supaya sowan ana negara Ngastina. Bareng aku weruh suwaning Werkudara Janaka, rasaku kaya wis ayem. Dina samengko bakal kababar jagat anyar. Ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa, lah kok malah kuwalik. Yayi Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang sedaning kadangku Yayi Prabu Ndwarawati. Wisa Dewa. Dewa Wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adhiku lanang Yayi Ratu Ndwarawati. Sadurunge kowe ngrangket marang Yayi Prabu Ndwarawati tak kandhake karo adhiku lanang mbah dadimu parke. Lole kentos walu gembol monyor-monyor nduk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka kula wonten maring adhawuh bapa penemban. Bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndwarawati. Yen anak Prabu Ndwarawati kelakon dipondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanten ugi kula bapa penemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndwarawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndwarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndwarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndwarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndwarawati aku bawa matur marang Sang Anak Prabu Ndwarawati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken. Niwangsuk menawa madilwing ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Nun sewu Kaka Prabu. Adamel kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndwarawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yayi Ratu Ndwaraka ndak tampa sira si adiatur pangabekti lawan Kakang ora liwat Budyastawaning pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya Surakara kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndwarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bajran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring adhawuh.
Praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negaring Ngastina. Ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yayi. Wektu dina iki tak jaluk Yayi Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara Suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa, kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa. Luwih-luwih bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa diberat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lali kejaba mung adiku lanang Ndarawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki udu bab sing entheng nanging perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa, tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sakmangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten alam padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sakmangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Siadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndarawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna. Tan samar pamaring sukma sinukmaya pinah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Om
pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk dereng paripun sami Mbalwacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagiat kadru kasanata Ndrawati wau. Boten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndrawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhak blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinaringan ing kawidadaning sambi kula sowan kula nggir. Kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih Penemban kula tampi Werkudara slamet to, Di? Ya slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pundhingga jimat. Bawa Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ki syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndrawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tampa. Senjaki aku kok ora tok bagekke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Ndrawati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun
Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kaliyan kula. Tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih. Inggih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten, nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, nggih. Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae penembahan. Menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawipun setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati Koko Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek nganti Siadi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentala, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndarawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Kowe iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Syarate loro ya. Oh nggih, kula badhe matur. Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, gek omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Mbanda Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndarawati. Ing angka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedah dipun banta wonten negaring Astina. Mangrumiyin. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe murungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen.
Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Natandrawati. Apa kira-kira adikku lanang Jodipati iso mbondo Natandrawati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Natandrawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripun kula mboten tumpun-tumpun lho, Nger. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unekke karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung Natandrawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Natandrawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Ah, lole. Kentos walu gempal mancan-mancan dunan cungkul mancan jajare jamaah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna Natandrawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sampeyan. Putar kowe. Bagus.
Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Nggih. Setyaki. Setyaki. Wih, dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Koko Prabu. Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki njero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Njotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa-apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestakaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe ngupama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicuk-icuk Setyaki titenana. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndura itu omong ki piye to iki?
Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula, Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Kok Prabu Kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngeyel kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok takon Jatasi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko? Omoh. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cangkil leleng. Wani. Wantun. Wani tenan? Wantun. Lho, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka kecil, ngono. Inggih. Ya iya. Rumangsaku kok kaya bentuk tutup to. Kok Prabu lenggar rada mburi. Yo. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudon, telu saurupan. Arepa cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Ha iya wani wadake. Yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemak ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Kathokan wus. Ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Setyaki wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka? Nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna, nyuwun pangapunten menawi ingkang ngrayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus.
apake? Badhe kula banting kowe. Apa enake dhewe lho. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Natandrawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani milara, kowe padha karo milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kota penging iki piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Dos pundi? Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi apa dadi kowe aku wegah kaya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku, wis ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samandengan. Ora apa-apa, sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndrawati ora apa. Gelut to dadine peraturan iki gelut cara ngendi? Lho blas ngono blas kono ngantem blas kowe ngantem blas ngono waman dadi penaban tonton ora kowe ora blas aku cara ngendi? Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas ku nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Mila kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejah badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ora mutu kok. Ora bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang ora muga aku gak Setyaki aja omong kaya ngono. Emoh Setyaki ku aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Mbaya ta wene kalodhangan Setyaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Kawate kaselawat aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis ya Baladewa kok padha karo Petra, Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho. Kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Koko Prabu Ndrawati. Menawi wonten lebat kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah sawetawis kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Oh. Setyaki. Oh. Wah, Kresna bangeten. Wah, iki dadi ratu-ratu. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono
mesake. Diseret kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake, pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbumak jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati, kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Nyo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimut turut dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cup-cup dengkle apes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngesuaken. Ah. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos daki. Jadi wis tak dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Motar apa kowe? Ora ono sing iso mateni daki. Mesam dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Mburi. Gondodo. Kacarios Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kowe aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna mergolayu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa? Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono ya. Nyo. Mati dening aku. Nyo. Sirna Margalayu kula aturi nyobi. Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi.
Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget. Bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Inggih. Setyaki wonten dawuh wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Tiang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kanggo keris, malese suduk kanggo keris. Nek wing ngongasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora gleleng. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi pun jotos kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Lah terus kowe bareng kula badhe malesa. Estu. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau Durna dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Setengah mati. Ah iki ngestaken dawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping linjotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Ngestaken dawuh. Matane. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Setyaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Lho. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. 8. 50 52 114 ayo walesen kon walesen mati dening aku. Wah, urung ditendang kok sirah digathuke. Monggo ratri nendang sak rusane. Pecah ndasmu kajengipun pecah mboten napa-napa. 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 walesen kon walesen
850 sah. Lega. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Malah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Wong Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanan Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Aku cara guyu setan kowe ha. Aku cara guyu ta kowe? Ora apa mau nangem ditutup ya. Yo Gage. Bandanan Ratu Ndorowati. Sing tok gugul-gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepelekke. Nang Bendrawan Durna engko ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Latri lenggah. Aku jara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku aku bareng jara. Ngados saka negara Ndorowati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan bareng jara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh bareng jara. Koko Prabu. Nggih. Kelaman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Yo, yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke pindhak ribeti. Wis samangke kula piyambak ingkang badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi.
napa, Gus? Sampeyan rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa, Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir, Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanono-nyono. Kiai Semar ingkang nedheng lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggon kumungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Musike, Pak. Impen ki ya ana werdine. Impen ki dipirang werna 3 titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora usah dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing aturke Gareng niku bener lho, Pak. Mengki nek impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadoro dase. Wancinipun menapa, Ndara? Petra dalem nalika aku guragapan saka Nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra. Lah, ngandel ora. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadoro dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu ora atek apik lho, Pak. Monggo keli. Wah, kuwi sayane ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik. Ta, Gong? Mbuh. Aku wis males. Ngomongi Semar ki sadha karo ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Ora bakal digugu omonganmu, yakin wis to nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe, ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar do omongi ngayal kok ora. Niat langening kalangguan aklar pandan monsar. Tinon lir kekonang surem solo tetahan padang kasolan pacaring purnaming kekono dasari mongso katiga katrenjuk praptaning Raden Janakutu Raden Werkudara karya kagiat Lurah Semar Badranaya lang yen dia mangungkung Den prayitna
semulire seko balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi enten ngapa Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo ya Semar Ndatompo Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula ya Abimanyu Ndatompo enten apa Gus lah kok njanur gunung Kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar kula praptaku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar nanting bab napa ngerti yo lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina peparab Begawan Dewa Wisa Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka ayo tak kanthi ora sarana bandan aja nganti disin-isin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka anut lakoning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata nuwun sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labedanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya duh Kanjeng Rama menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panggelembuking para sata Kurawa Kanjeng Rama Abimanyu kowe bayi wingi sore ngerti apa kabeh iki tak lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa mukti lan tentrem ingkang pundi teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Si Wanayantaka kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti menapa legane ayo batu Jawa Abimanyu anak ingkang ora ngerti kalawan wong tuwa kowe labuh karo Kakang Semar apa mbok anggap wis bener patrapmu perkawis bener kelawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti upamiya kula menika wantun kaliyan Kanjeng Rama mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggep lepat
mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Ngopo? Rumasake nek Semar arep tak bondoi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit ora. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundhong sirahe nala gareng. Piye Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe aneh-aneh Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Semar malah ngribeti lakune Werkudara sipat angin mbuh tibamu. Semar Badranaya wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sangyan para putra Klora Loro Gareng Petrus mawon kula Bagong ugi kendhang kapracundhang Kuntal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical kilir Semar Badranaya. Swamya ngambreng kati karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo Astratmaja ing Kakang Mas piye Kakang Semar ilang saking pandulu ical dipun kedhepaken karang kadempel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu karo Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik sakmangke sampun boten mampan wonten ing karang kadempel yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel
Kakang Mas kraning ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Milahing Semar apa ta wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun mblegegek ugeg sadulita mel ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata. Lah kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat. Mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil. Perjagesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun priksa Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados Saratsana wurunging perang ageng Bratayuda. Lah Trik Semar. Terus kula niku napa cobi kula suwuni prisa? Semar saya dikabeh ingkang dumadya ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo. Lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau, mung kinarya Karti Sampeka. Kabeh mau mung akal ukiling Si Duryudana nggone tansah lan kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Natandrawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire seka balik tityani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ning tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Oh gunjang kancing langit kelap-lapaton lerekin canging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud brahmana tumuli mudhuna ning jagat. Kita ulun paringi peparab begawan asmara santa. Inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Kresna tan tulasa
nyokro ring mering Sang Resi Jahnawi Suta. Ya jagat Dewa Bathara. Bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Sokalima lah kok lumarep ning Karang Kadempel. Mesti bakal mbondo kalawan Kakang Semar. Nggone bakal didadake tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa. Ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Singgian wo Nala Gareng nggih wonten dawuh ta Petro nggih Bagong us basa to nggih saka ngendi Wa Prabu ngaturaken ketiwasan Wa Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngamboyong. Panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Larak tenan to? Kok kaya wong gebuki kasur to, Truk? Kaya disetel kendange babak. Ayo sike kaya mau dituthuk barang ora. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet. Nggih nyen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para wadu kaya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Petro, non. Iki eneng pendhita, nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santa. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to Kong ora. Kowe nak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santa. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sabiyantinipun Penemban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Enamunipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang. Nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Neng Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penangsang, penantang.
Terus mengko nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga, ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang niku dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem. Wis gek ceket-ceket nggih. Werkudara kaya wis bali. Sampun Mremban ya wis. Kadhahipun Kakang Yai Arjuna apa dene Werkudara entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negaring Ndarawati. Malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati. Tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel. Namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mengkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro, nggih. Ngopo suwane Ngastina? Ngaturaken nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten atur kula, matur sembah nuwun, nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos, Nger, diwaos nawalane diwaos. Bobo Mremban. Ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Nalindring Ndarawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Ndarawati dipun tenggo wonten sakjawining rangkah Praja Ngastina aben ajeng mengsah nata Ndarawati perang tanding. Weh lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Trombon. Wis diwaca, kalau kaduan kula delok pun diwaos. Sinun Duryudana terus duka. Layang penantang saking Koko Prabu Ndarawati, Bapak Penemban. Sing ngomong ngono sapa? Ya nganu Sinun Prabu Duryudana. Terus Gompun godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis yo, ya engko dilongkas nggih.
aku Kresna pancen kepara nyata. Nanging ora aku ing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Ah, padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh nggih, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerti ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora dipresake. Tatu ya le. Ora i. Wo. Ora kena jak golek dik kowe. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak ngantem raiku nganti rasane lara iki tapak Buddha. Ayo kapokmu kapan kowe kudu mati, kowe sing mati babar dadining wujud Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Batobat Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang. Telu kene sing padha ngadani bersih telaga. Nganti ganggu gawe ayo saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen. Maido apa ora kowe saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndarawati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa ngelucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara ngrumasani kleru ora? Yo, kleru. Ya sesuk iki nek arep swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki nek arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak geleme dhewe. Nggih, kula lepat. Ayo bali ngestaken dawuh. Werkudara ayo bali ning kasatriyan. Yo, ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo, ngestoke dawuh.
Paman. Nun. Wonten dawuh sinun. Napa sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina. Nek Pandhawa teng Ngastina gampang nggone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndrawati. Pripun Man? Ampyak awur-awur mawon nggih. Werkudara ayo bali ning Ngastina. Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung njaluk ngapura. Sami-sami Den mboten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa niki kedurungan ina lali salah apes lan mati. Yo. Sedaya pun ketingal padhang. Awi. Mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ing linampan wonten ing dusun setunggal kali 3 Mlekunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karukunan. Lan menapa ingin dipun gaya saged kasembatan sing dijangka isa kelakon antuk berkahing Wang Mahanasa. Ya. Purwa Madyawusana pun kula lakoni mundi dawuh pandheripun para sepuh. Nek enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit. Mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak Ndara.